لله من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi ihwanihi wa anbiya'i wal mursalin wa malaikatil mukarramin wa li jami'i tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah amilin wa syahadatin sholihin wa musannifin wa qur'an qasirin wa alaina tajahidin khususan ila nabi Muhammad wa man alihi wa man syafi'in wa iman andari wa iman nabi hasan al-syari wa iman nabi man sallallahu alaihi wa al-ghazali wa al-marjin al-qadari wa ila jamil awliya wa syahid al-qadir al-jilani wa syahid al-hasan al-syari wa sama bi Indonesia kulihim wa jami'a masyayikhina wa masyayikh sadat bi jami'i dawatina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa qismatihim wa jami'i abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina wa usulina wa sabina wa istiqrarina wa al-huquqi alaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya minhum wa amat wa narusul khususan ila syekh Muhammad Mustafa wa syekh Arabi wa ila jami'i man hadara fi majlisina hadha jama'a masjid al-Aman khususan jami'ul muslimin mungkin bagi para sehat khususan jami oleh muslimin di Gaza di Palestina di Suriah di Lebanon di Iran di kulli makan wa zaman syai'un lillahi al-Fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ala alaina min barakatihi fid darin amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu sadisata asyarata utaiki kumakalah kang kaping 16 an ba'dil hukama'i diceritakan saking sebagian piro-piro ahli hikmah anna sya'airul imani satemene piro-piro tandane iman iku arba'atun ana papat. Nomor 1 ngene iku at-taqwa wal haya'u lan nomor 2 isin wasyukru lan nomor 3 syukur wasabru lan nomor 5 sabar. Niki cekak sangat niki makalah ke-16 niki. Nggih niku didhawuhaken kalih
sebagiane para alim hikmah pilih tandane iman niku enten sekawan. Sing pertama niku ketakwaan, nomor kalih niku sifat izin, sifat malu, sing nomor 3 syukur, sing nomor sekawan niku sabar. Tapi dawuh cekak niki dijelasaken lumayan panjang kali Imam Nawawi. Sing pertama masalah iman. Iman niku kan ten lebete ati. Iman niku kepercayaan atau keyakinan. Entene ten lebete ati. Memang iman niku nek namung ten lebete ati nggih mboten saged diukur, mboten saged ketingal. Harus diimplementasikan, harus dibuktikan. Nek mboten lebete ati iman akeh wong gampang iman. Iman ku mboten saged cukup kalih atine tok, mboten saged. Bahkan ten kene kitab-kitab akidah niku iman niku mencakup 3 elemen. 3 niku kudu mlaku kabeh, kudu mlaku bareng. Gini ku 3 niku atine kudu mantep, lesane kudu ngakoni, terus ujur tubuhnya kudu nindakaken perintahe Allah. Niku nunggu disebut tiyang mukmin, disebut iman sejati. Nek nggo krentek ati tok iman ora iso dibuktekno, mboten saged. Nah, kudu 3 elemen ini kudu dilampahi sareng-sareng. Maka sing pertama sing kudu dilampahi tandane niku tiyambake niku takwa. Tiyang sing ngaku iman mestine kudu takwa. Takwa niku sing sering diaturaken khatib pas khutbah niku. Nggih, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum, sampai apal itu wong ben Jumat dituturi takwa. Kita para jamaah digenggen ningkataken kualitas lan kuantitas takwa. Iku kanthi imtithalu awamirillahi wa jtinabun nawahi. Ini ku ngelampahi sedaya perintah-perintah Allah kanthi maksimal, berusaha semampune lan ngedoi sedaya larangan-larangan Allah. Sedaya dihindari, didoi. Nah, niku ketakwaan. Atau disebut ugi ketakwaan iki ketaatan. Wa huwa fit ta'at yuradu bil ikhlas. Ketaatan sing dilampahi kanthi ikhlas. Nggih. Ibadah sing dilampahi kanthi ikhlas. Terus nek umpami takwa niku kan punya 2 sisi takwa niku. Nggih niku nindakaken perintah Allah sing disebut taat. Kale ngedoi larangane Allah, ngedoi kemaksiatane Allah. Nah, nek babakan masalah taat, nek ngibadah piyantun sing pengen disebut iman takwa niki, maka takwain atau ketaatannya, ibadahnya kedah dilampahi kanthi ikhlas. Nembe saged disebut tiyang iman. Terus nek takwaan niki kok di sisi yang kedua atau sisi sebaliknya adalah kemaksiatan, maka yang dimaksud adalah ngedoi sak-ado-adohe kemaksiatan dumateng Allah. Nah niki 2 sisi niki kudu dilampahi sareng-sareng. Di satu sisi piyambake ngelampahi sedaya perintah Allah, di sisi yang lain ngedoi kemaksiatan dumateng Allah. Niki dicampur kali mboten saged. Dicampur kali mboten saged. Maksudnya ditabrani mboten saged. Aku tak yo taat
tapi aku yo tetep maksiat mboten saged. Secara ketakwaan piyambake dereng disebut takwa. Karena takwa niki satu koin dengan dua sisi mata. Yo kudu nglampahi perintah Allah, yo kudu ngedohi larangane Allah. Nek perintah dilakoni, larangane yo tetep dilakoni, dereng saged disebut takwa. Utawa aku yo gak mendem, aku yo gak maksiat, tapi aku wegah salat mboten saged ya. Mboten saged nek ngono kathah wong sing iso. Tapi sing disebut takwa niki dua sisi kudu dilampahi sareng. Bahkan ketakwaan ini Masya Allah tenggene Quran sawareng disebut la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun sawareng disebut. Dadi mari cerita tentang ngamal nopo terus wingi disebut takwa. Termasuk tenggene poso ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, terus pucuke la'allakum tattaqun. Sawareng nyebut takwa. Bahkan sampai para khatib niku lek nyuplik ayat, aja sampai wong iku mati mboten dalam keadaan bertakwa, mboten dalam keadaan Islam. Sampai dicuplik ngoten. Nah, mergi takwa niki pancen tandane keimanan kita. Nek mboten enten takwa, iman iki mboten kanggo. Mboten enten pembuktiane. Makane imane kudu di sebagian ulama ndedahaken ngartekaken takwa niku muhafadzati adabi syariah. Muhafadzatu adabi syariah. Ya niku ngreksa tata kramane syariat. Njogo tata krama syariat niki berarti pun di atasnya ketaatan. Nek namung sekedar ketaatan maka dereng saged memenuhi adab. Contoh ngapunten, salat nek umpama namung disebut taat niku, ketakwaan niku kanthi nglampahi salat, maka salat elek-elekan sing ngapunten dereng memenuhi syarat, dereng memenuhi rukune, dereng memenuhi adabe, yo akhirnya gampang disebut takwa. Tapi takwa tidak semudah niku. Yo syarat rukune yo dipenuhi kanthi jangkep, tur adab tata kramane salat diugemi saestu. Nah niki sing angel. Adabe salat niku masyaallah. Nek salate tentang syarat rukune pun dibahas teng fikih. Tapi nek adabe niki biasanya bagiane akhlak, bagiane tasawuf. Contoh kita tenggene sholat niku kan secara syarat wonten gangsal. Nggih niku suci awak, sangka najis, sangka hadas. Lajeng panggonan ya suci. Lajeng ngangge penganggo pakaian sing suci tur nutupi aurat kan. Lajeng sing nomor sekawan empun manjing wektune salat, sing nomor gangsal ngadhep kiblat. Niki nembe syarat. Mangke rukune nggih wonten. Nomor setunggal nggih niku niat. Nomor kalih nggih niku takbiratul ihram. Takbir pertama niku. Nomor 3 nggih niku jumeneng. Dilampahi jumeneng kangge sing mampu tenggene salat fardhu. Nomor sekawan maos surat Al-Fatihah. Nomor gangsal ngelampahi rukuk kanthi tumakninah. Nomor 6 ngelampahi iktidal kanthi tumakninah. Nomor 7 sujud ping kalih kanthi tumakninah. Nomor 8 lenggah di antara dua sujud kanthi tumakninah. Nomor 9 nggih niku lenggah tahiyat akhir. Sing nomor 11 nggih niku maos doa tahiyat
sholawat tenggene Kanjeng Nabi lajeng salam tur tertib niku 13. Niku nembe jek rukune. Nembe syarate kali nembe rukune dereng adabe. Adabe masyaallah. Sunah-sunahe kudu kita ugemi. Contone pas wudu. Niki kita nek pengin netepi adabe tur netepi syarat rukune. Ketika wudu saderenge wudu ngelampahi siwakan sampe ngoten. Wudune mboten ten lebete kamar mandi atau ten lebete toilet. Ten ruangan sing atau ten tempat sing tempat niku mboten dienggo buang air lah. Ya napa ten pancuran napa-napa. Lajeng diusahaken ngadep kiblat mergo mari wudu niku kan kita disunahaken ndonga sampai ngoten. Terus nek wudu ra oleh mudo. Ra oleh wudu. Oh, mulane andukan tok. Ya andukan tok iku jek lumayan tapi yo tetep kurang tata krama, kurang sopan. Mangke bar wudu niku ndonga kanthi sempurna terus nembe diusapi toya wudu. Mantul wudu ngelampahi sholat sunnah kali rakaat. Sholat sunnah wudu. Nah, disupril wudu. Niku dilampahi ten dalem. Manten-manten budal ten masjid kanthi sakinah waqor. Fi sakinatin wa waqor. Kanthi anteng, kanthi kalem, mboten grusak-grusuk. Nek bidal ten masjid sing kalem sing anteng niku kira-kira niku pas qomat napa saderenge adzan. Padha aku iki. Mestine lho kene sing tata kula nggih dereng saged iki sami-sami latih ya. Mestine lek pengin budale ten masjid niku kanthi anteng kalem, mestine ya budale sadurunge adzan. Lah kita ora ya. Ini ada aja, kalau si ada, nggak selamat si ada nih, ojek, gue paradan, wes, tahan sebelumnya jadi, gue komat baru betul-betul, dikit dari tempat promo, masya Allah, ngurut mas, terus budale ten masjid itu kanthi niati, saking dalam niat sholat jamaah, berarti ten dalam itu pun, sehingga ten dalam itu setapak demi setapak itu diseni kali zikir sampai koyo ngoten Pak. Diseni kali zikir. Manten-manten pun ten masjid ngelampahi sholat sunat tahiyatul masjid. Nek pemain sholat qobliyah iki dilampahi qobliyah. Sajane qobliyah ba'diyah niku saine ten dalem sajane. Qobliyah ba'diyah saine ten dalem kejaba qobliyah maghrib. Nek qobliyah maghrib niku apike ten masjid utawa ten musala. Mergo antara waktu azan kali qomate maghrib niku cedhak. Ngoten. Engko nek qobliyah maghribe dilampahi ten dalem, maki ten masjide mboten nututi jamaah. Memang sajane salat sunah niku saene dilampahi ten kene dalem. Tapi ada beberapa pengecualian sholat sunnah sing saene dilampahi di masjid. Di contohnya niku wau qobliyah maghrib, termasuk sholat duha. Sholat duha niku saene di masjid. Nah, termasuk mangke kathah sholat terus dosa nek salah. Pun nganten-nganten pas wancine sholat nggih. Sholat fardhu umpami maghrib ngoten. Niku saderenge sholat niku kudu anteng riyin. Boten kesusu langsung takbir mboten. Dicek riyen, termasuk siwakan riyen, termasuk nyuwun pangreksa saking Allah. Karena kita salat niku mboten saged khusyuk nek mboten diparingi pitulungan saking Allah. Khusyuk mboten saged dhewean mboten saged. Kudu ndamel inayahe Allah, kudu ndamel pitulungane Allah. Makanya rata-rata tiyang badhe salat niku kan disunahaken maos surat An-Nas. Ben kita niku dijaga Allah aja sampai salat iki kok diganggu jin, diganggu setan minal jinnati wan nas.
baik diganggu bocah seliweran utawa napa tur ojo sampai diganggu ten lebeti ati, ten lebeti pikiran sampai nonton. Bahkan para alim tasawuf, para ulama tasawuf ditambahi dikencingi malih salat iki memang saestu-estu badhe sowan tenggene Allah. Sampai diikrarno Allahumma anta maqsuduna. Nek ijen Allahumma anta maqsudi waridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifata. Ya Allah, namung jenengan tujuan kula. Tujuan kula namung jenengan, mugi jenengan paringi kemakrifatan dumateng kula. Jenengan paringi kecintaan kula dumateng panjenengan. Sampai difokusno wonten riyen, nembe Allahu Akbar. Niku mawon pun Allahu Akbar. Niku tata kramane ditata malih. Sendhakepe kudu wonten. Nggih, aja sampai kemeni soren ya aja sampai kemen dhuwur ditata saestu. Mangke perwaosan kalimat per kalimat mulai saking doa iftitahe, mulai Fatihah, ayat-ayat surat pendek sampai waosan-waosan bacaan-bacaan sholat awal sampai akhir niku piyambake dingertosi maknane piyambak. Masyaallah sampai koyo ngono latihan khusyuk niku koyo. Nah niku nek mboten pitulungan Allah mboten sampai. Makane para ulama ndhawuhaken tingkatan takwa sing ten mriki sing dadi tandha iman itu satu level di atasnya ketaatan yang hanya sekedar melaksanakan perintah Allah. Niku nggih sae pun. Ngelampahi perintah Allah niku pun sae. Wong salat wis pengin sae. Kula mboten bahas nek salat elek mboten nggih. Tapi nek saged ditingkatno kualitas ngoten. Wakilahu al-iqtida bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan. Ulama sing itu ndhawuhaken takwa niku sing dadi tandane iman sing niku sing ya napa? Nggih niku manut Nabi. Ucapane manut Nabi, tindak lampahe ya manut Nabi. Sampai kalau wonten. Sehingga Nabi niku saestu-estu didadosaken panutan. Boten namung dalam ibadah mawon tapi dalam setiap sisi kehidupannya. Ya apa carane serawung karo bojo, ya apa carane ndidik anak, ndidik putra, ya apa carane kumpul karo tangga, kumpul karo sahabat kancane tenggene murid-murid Kanjeng Nabi. Saling niku setiap aspek kehidupane niku ten Kanjeng. Bahkan enten kitab alif kula supen namine napa kula gadah. Niku judulnya nek di bahasa Indonesia niku sehari bersama Nabi. Sehari bersama Nabi. Niku dedahaken mulai melek biar ngantos mangke badhe sare. Niku niru Nabi seutuhnya. Ya apa carane melek mripat, carane ndongane ya napa, engko tangine lungguh sik napa ya napa sing kudu dilampahi. Makin mlaku teng kamar mandi yo nopo medare yo nopo masyaallah. Semua aspek kehidupan Kanjeng Nabi niku dirangkum teng kitab cilik. Oh niku ketakwaan. Nomor kali wal haya'u sifat isin iki dadi tandane iman. Nggih. Karena Kanjeng Nabi dawuhaken nggih teng lintuh hadis niku tidak ada iman bagi orang yang tidak punya rasa malu. La imana liman la haya'a lahu. Ojo ngaku iman lek ra duwe isin. Nah, isin sing koyo napa? Nah, ten mriki Imam Nawawi jelasaken. Wa nau'ani, isin ku enek rong macem. Enek sing nafsaniyun, enek sing imaniyun. Enek isin sing gawan saking fitrah kita, enten isin sing dadi tandane iman. Lah niki mangke sing kedua. Isin sing fitrah menungso. Lah niki ya isin sing biasa lumrahane wong. Isin sing lumrahe wong kaya umpama nek mriki disebutaken contohnya niku kasful aurat. Dadi enek wong
Terus ngapunten nggih napa keplorot napa ya napa. Nah, sampai ketok wong niku kan isi. Nah, nang omah terus andukan tok wis ana tamu. Ndugi-ndugi nek tamu nyelodrom terus jenengan dereng salin, dereng napa niku ya isi. Jeding lawange kebuka, lawange coplot. Nah niku isin-isin normal. Isin normal karena nggih sebagai manusia nggih pingine nopo. Utawa sing isin sing napa nafsanian niku isin nek ngapunten nek ketok elek wajahe, nek ketok elek klambine, kabeh budal jagung kok ya klambine ra patut, ya salin sing apik. Nah niku isin-isin nafsanian. Nggih isin sing lumrahe manungsa nggih ngoten niku. Niku mboten dadi tandha iman. Sing dadi tandha iman iku isin sing wa huwa ayyamna al mukmin min fi'lil ma'asi khaufan minallahi ta'ala. Isin sing dadi tandha iman nggih niku isin nglakoni maksiat. Sing isine niku mergo mboten nglakoni maksiat niku alasane wedi karo Allah. Mboten wedi keponangan menungso mboten niki benten. Niku tasik nafsani niku. Lah kok gak mendem. Ayo isin ketok wong-wong lah aku dikenal ustaz kok mendem ya ora patut aku ngulang ngaji mosok nyekel botol. Nek isine niku mergo didelok wong niku dereng isin sing dadi tandha iman. Mergo piyambake tujuane jek menungso. Tapi isin sing dadi tandane iman niku isin sing sampe piyambake empun ajrih dumateng Allah. Bah didelok wong ora didelok wong piyambake ora gelem nglakoni maksiat karena yakin pasti ditingali dipirsani kali Allah. Kaya rumiyin kula cerita santri kon ndeleh pitik niku. Enten santri 10 kabeh diolehno anake Pak Yai Wayu. Nah, ayo sing iso mbeleh pitik tanpa keponangan sapa-sapa tak dadekno mantuku, tak olehno, tak rabekno karo anakku sing ayu niki. Karo Ning. Nah, nek ten pondok niku nek Pak Yai nggadhahi putra kakung niku namine Gus sebutane. Nek sing estri namine Ning sebutane Ning. Wah, santri royokan ninge Wayu. Wah, akhirnya kabeh digawani pitik situk-situk kali lading situk-situk. Mencar dhewe-dhewe, nek sing beleh nang hutan, ana sing beleh ngisore sumur, nek sing beleh ngisore jembatan, wis macam-macam. Sedasa ditimbali sedaran. Wis mbok beleh, ampun, ten pundi? Ten alas. Enak sing ro, mboten enten, ya wis. Nomor loro awakmu wis dibeleh sampun. Dibeleh nang ngisore kolong jembatan. Enak sing ro, mboten enten. Sampai sono pun di tanggal 3 pun dibeleh. Sing sedasa niki dereng dibeleh. Lho kok orang dibeleh nggih mboten saged. Apa ora nemu nggon sepi? Lek nggon sepi nggih kathah, tapi syaratnya kan mboten dibeleh nggon sepi. Syaratnya kan mboten keponangan sapa. Lah kula mbeleh ten pundi mawon mesti keponangan Allah. Nah, ya iki santri sing wedi marang Allah. Wis pun yakin nek Allah saged mirsani ten pundi mawon. Nah, akhire dadi mantune. Nah, kaya ngoten niku tiyang nek pun ngelampahi ketaatan utawa ngedoi maksiat niku alasane, tujuane, motivasine piyambake namung wedi dumateng Allah. Mboten mergo menungso. Nomor 3 sing dadi tandane iman nggih niku nglampahi syukur. Ngrasa matur nuwun. Terus ngeloso lega. Syukur niku nek digambaraken sing syukur sejati niku lega sing sampe aku oleh ngene wis cukup. Wis ora usah tambahan lho, aku wis cukup. Nah niku syukur. Nek alhamdulillah panenku 2 ton, nek dane 3 ton tak tambah seneng aku. Niku dereng syukur niku. Dadi dereng syukur. Lek jek ndelok luwe
sing luwih akeh sangka niku, maka niku dereng syukur. Syukur niku sing oleh sakmene wis bunga sangat. Wis qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Oleh sakmene wis bungae karo-karuan. Dadi wong sing syukur niku saking bungahe oleh nikmat ora mikir tambahan. Ora mikir sing luwih saka niku. Enek wong oleh undian karnaval atau jalan sehat kok dilalah oleh undian niku kulkas bungae ra. Padahal niku nembe hadiah hiburan. Terus door prize niku sepeda listrik umpami. Nah kira-kira sing oleh kulkas niku jek pengin sepeda listrik mboten. Nah niku nanti makin bedakno syukur kali mboten. Nek piyambak wis oleh kulkas wis bunga rame. Oleh seteliko bunga rame. Wis ra ndelok hadiah dhuwure niku berarti pun diwastani syukur. Tapi nek terus malu delok lho alah enakku ngono rek. Nah iki mek seteliko aku nang wis duwe aku sepeda listrik lho duwe. Nah nek jek ngeten berarti dereng syukur. Niku pertama. Terus syukur niku salah satu tandane, salah satu carane syukur selain ngomong matur nuwun, selain ngomong alhamdulillah, nyeritakno nikmate. Nyeritakno nikmate. Lah niki mangke kata sing salah paham antara syukur kali pamer. Nah, apa bedane syukur karo pamer? Nah niki bedane tipis tapi enten pembeda jelas ya. Contoh umpami tiyang niku kados wau nggih, umpami kantuk hadiah door prize, umpami kaya napa kulkas, napa Magicom, napa seteliko. Terus cerita aku deninge jalan sehat oleh seteliko oleh ngene, nyeritakno kanthi bunga kanthi seneng. Lah niku sing ningali niku ndelok iki wong iki syukur apa pamer. Nah, carane biji ngeten. Tiyang niku bedane antara syukur karo pamer. Nek pamer niku nyeritakno keapiane utawa kenikmatane piyambake ben wong liya ngelem dheke. Ben wong liya sing diceritani iku ngelem dheke iku namine pamer. Tapi nek wong niku cerita kenikmatane utawa keenakane sing tujuane ben wong iku melu bunga syukur teng Allah. Lah niku namine syukur. Rada tipis bedane. Lah makane tiyang syukur kali pamer niku siji beda carane ngungkapne. Nomor kali beda sing dikandhani. Nek wong pamer, nek wong syukur niku ceritae nang padha kancane, padha dulure sing melu seneng nek dheweke seneng. Contoh anake mari oleh hadiah niku wau jalan sehat. Mulai cerita nang ibuke, "Bu, alhamdulillah Bu aku oleh seteliko Bu." Ibuke bungah napa ngandhep pamer? Yo melu bunga lah niki kan ibune melu bunga alhamdulillah. Nah niki namine syukur. Nek pamer niku nyeritakno enake nikmate nang wong sing gedhing karo piyambake. Nang musuhe, "Ye, aku oleh. Aku oleh, ye, kowe ora oleh." Lah ngono iku lho. Sing darahe ngene ku pamer. Bedane tipis, tapi sakjane nek pamer niku ben wong niku ngelem dheweke utawa ben wong liya niku lara ati. Niku tujuane pamer. Ben wong liya sing diceritani ngelem dheweke utawa setidaknya wong sing diceritani niku lara ati. Niku pamer. Tapi nek syukur niku wong sing diceritani melok seneng bunga alhamdulillah. Oh ala anakku pinter ya alhamdulillah. Yo ngene pinter ya wano buke. Oh melok seneng. Nah niku namine syukur. Makane teng Quran niku kan wa amma bi ni'mati rabbika fahasbi. Niku salah satune carane syukur ngoten. Nek syukur sing ekstrim-ekstrim nggih memang kabeh yang muni alhamdulillah.
lillah, tapi ungkapan syukur kan beda-beda. Ini ku salah setunggalnya nyeritakno kenikmatan. Dan syukur sing nyeritakno kenikmatan sing dadi tandane syukur niku sing menonjolkan Allah, boten menonjolkan dirinya. Jadi umpami kok anake ringking utawa anake lulus napa-napa niku mboten menunjukno dheweke sebagai wong tuwa, tapi nunjukno Allah wis paring nikmat nang aku luwih wisan. Anakku alhamdulillah dadi iki. Niku pengen nunjukno Allah, pengen nunjukno kekuatan Allah, kebesaran Allah sampai dadekno putrane ngoten niku. Mboten nunjukno awake dhewe. Terakhir wasobru sifat sabar. Sabar niki ten mriki diarteni tarkus syakwa, ninggal sambat-sambat min alamil balwa, saking pilorone coba, tapi sing sambat niku li ghairillahi taala, maring liyane Allah. Dadi nek sambate niku ten Allah, boten napa-napa. Niku tasik sabar. Tasik sabar. Dadi pas sakit dalu-dalu ndonga ya Allah. Rabbi inni masaniyad dzurru wa anta arhamur rahimin. Ini lak dongane Nabi Ayub niku. Ya Allah, kula kena niki lho, kena setan, kula kena bahaya niki ya Allah. Jenengan maha welas. Sambate nang Allah niki tasik sabar. Sing sambat sing boten sabar niku sambat sing ten liyane Allah. Contohnya disambangi wong. Ya apa dhe loron? Aduh. Ra ono loro koyo aku iki. Sampai semua bahasa. Nah, terus aduh biung bareng. Terus guru kula paring ngene, niki sing sae. Lah terus nek nang dokter piye? Lah dokter kan liyane Allah. Lah terus dokter nek tanglet lah. Sampe loro bukan kalau apa-apa. Lah terus gak ditambani lah. Nah, terus ya guru kula ngenten. Nek ditakoni dokter loro apa, banjur cerita lorone niku mboten syakwa, mboten madul, tapi ikhbar. Maringi pangertosan. Ngenten lho, Dok, sing sakit sebelah mriki. Sakite kados ngenten ben kula damel lenggah napa damel jumeneng niku. Nah, niku namine ikhbar, mboten sambat. Nah niki benten nek ten dokter niku nek ngarani napa? Diagnosa. Untuk mendiagnosa penyakitnya kan dokter butuh kan tanggel triye. Sing sakit sebelah pundi. Bahkan enten guyonan niku tenggene preman pensiun niku. Preman nggih kula riyen jaman senengane tinggal preman pensiun. Niku sing sing niku lho sing sedo niku almarhum. Niku kan ditanggopi lah kok digonang dokter gak gelem. Lah dokter iku sekolahane dhuwur kok cek takok ae. Lah kok teko mbulu langsung ditambani. Lah nek takok loro apa sebelah endi? Lah kono kan sekolahane wis dhuwur. Mboten saged niku anekdote mboten saged. Tetep dokter niku nggih butuhaken tanglet, butuhaken diagnosa nggih mangke sing sebelah pundi lorone jenis napa kan mangke enten pilihane ngoten. Nah, niku mboten termasuk syakwa. Syakwa niku sing sambat nang wong sampai naudzubillah. Syakwa sing sampai hampir murtad. Niku syakwa madul tenggene wong sing sampai nyalane Allah. Nah niki hati-hati. Makanya kali Allah tenggene hadis kursi Kanjeng Nabi niku diancam. Malam yaskur bini ami walam yasbir ala balai walam yardo bi qadai falyakhruj min tahti ardi wasamai falyatlub robban siwahi. Sapa wonge dikeki nikmat gak syukur, dikeki coba gak sabar, dikeki qada qadar kok gak nerima, gak rido, gak lilo, maka metu saka bumi langitku goleka pangeran liyane aku. Dawuh Allah. Lah niku sing medeni niku
Nek madul-madul masalah coba, masalah sakit, nopo belai, nopo bencana, musibah nopo mawon kok sampai nyalah-nyalangi takdiri Allah, maka naudzubillah sampai mepet tenggene murtad. Naudzubillah. Nah niki terus ten mriki enten donga. Wa ya baghilana anna du'a bi du'ai Tamim Ad-Dari bin Habib. Enten sahabate Kanjeng Nabi namine Tamim Ad-Dari niki terkenal saestu. Piyambake pikantuk doa diulangi langsung kali Nabi Khidir alaihi salam. Dongane ngenten, rada dawa niki mau kula nggih mboten apa. Dongane piyambake mantun saking dumugi ten Madinah, piyambake mantun panggilan Nabi Khidir dikei donga ngene. Allahumma qonnina bima razaqtana, ya Allah, jenengan paringi kula ati sing nerima kali rezekine panjenengan. Jenengan dadosaken ati kula ati sing qanaah, sing nerima kali rezekine jenengan. Waqsimna min haitsu nahaitana, lan jenengan reksa kula saking perkara sing jenengan larang. Wala tuhawwijna ila man agnaitahu anna, lan mugi ampun sampai ndadosaken kula butuh kelawan liyane jenengan. Nek kula pengin butuhe kudu nang Allah, aja sampai butuh nang liyane Allah. Wahsyurna fi zumrati ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumpulaken kula tenggene kumpulane umate Kanjeng Nabi. Wa bi kaksihi fasqina, lan mugi kula saged ngombe saking gelase Kanjeng Nabi. Wa min ma'asika jannibna, lan mugi kula didoaken saking maksiat ten panjenengan. Wa ala taqwa aminna, lan mugi kula mati dalam keadaan takwa. Walid dzikri alhimna, lan mugi kula diparingi ilham, paringi kekuatan saged nindakaken istiqomah di dzikir. Wa min warasati jannatin naimi faj'alna, lan mugi kula didadosaken termasuk penghuni surga naim. Wa as'idna wala tushqina, lan jenengan dadosaken kula tiyang sing bejo, ampun didadosaken tiyang sing cilaka ya dzal jalali wal ikram. Terus sebagai informasi nggih, Tamim Ad-Dari niku salah satu sahabat Kanjeng Nabi sing gada kisah, sing gada salah satu hadis asratus saah, sing gada hadis tentang tondo-tondo kiamat. Tamim Ad-Dari niku aslinya kan tiyang Nasrani saking Palestina. Terus tindak imigrasi tenggene Arab, alhamdulillah mlebet Islam, terus derek hijrah tenggene Madinah. Terus di suatu saat niku tasik zaman Kanjeng Nabi Sugeng. Suatu saat piyambake niku nate kapal kali suku Laham kali Judam. Nah, kali dua suku nete kapal pun melakukan perjalanan. Dilalah tenggene laut niku kena ombak gede. Ombak ngambil montang-monting sampai damune saulang. Terus piyambake niku mendarat tenggene siji pulau akhirnya mandap kekeselen nggih. Tengah-tengah pinggir kapal. Akhirnya karena golek pangan wis ayo golek mlebu rodok menjero, golek pangan wis padha luwe gitu. Wis akhirnya mlebet. Dilalah ten lebeti pulau niku enek hewan, sing hewan niku kebak wulu. Sampai proses sahabat Kanjeng Nabi niku aku sampai gesok bedahno endi kubul endi dubur, gak ngerti endi ngarep endi mburi karena awak itu kebel wulu. Terus ditangleti sampeyan niki sampai ngomong cilaka kowe wailak awakmu dosa apa nek hewan kok kaya ngene. Saking gumune nek hewan kok rupane ora iso didelok endi ngarep nduru, awakmu cilaka apa awakmu ono hewan kok elek kowe. Dilarang jawab Pak hewane, awakmu ra usah ngresakno aku, jenengku iku jasasah. Awakmu ora usah bersama aku, nek pengen ngerti aku sejatine sapa, takone wong sing nanggone jerone gereja. Jerone gereja iku ana wong
niku ngenteni sampean kabeh, bunga pengen terus sampean kabeh. Akhirnya penasaran Pak, Tamim Ad-Dari kali kanca-kanca niku penasaran, sapa wong sing ngenteni nang gereja. Akhirnya dipadosi tambah lebet, bener ada gereja, wagem. Ten lebet mriku ternyata ten merbet mriku niku enten wong raksasa, wagem niku dirantai. Awake dirantai sedaya. Terus takon, awakmu iki sapa? Kok iso dirantai nang kene ra ono wong, ra ono sapa iku sing ngrantai sapa awakmu? Lah piyambake iku malah wis awakmu ora usah nakono aku. Saiki gentean aku sing takon. Niku sing ranking ngono. Aku takon saiki kurma baisan ya apa kabare? Kurma baisan ya apa kabare? Oh, ya apik-apik ae. Wah terus wohe akeh, manis ya. Utawa oh ya wis. Dilungkas maneh gak woh. Kurma baisan dilungkas maneh gak woh. Terus aku takon Telaga Tobariyah. Ya apa kabare Telaga Tobariyah? Oh, danau iku ya kebak banyune. Sampai dienggo irigasi sawahe wong-wong ya gawe iku maneh. Oh ya wis. Dilungkas maneh bakare garing. Terus tanggal maneh aku takok, ya apa kabare sumur Zuhar? Ya sumure jek akeh banyune, ya jek digawe wong ngombe, jek digawe wong kebutuhan sehari-hari. Oh iya titenono dilungkas maneh garing sak. Terus yang terakhir tanggal aku takok apa wis enek nabi saka Arab? Enek wis. Apa wis muncul? Sampun. Ya apa sifate? Apa dhek dimusuhi karo dulur-dulur Arabe? Lho iya kok ngerti sampean? Oh iya. Sakjane wong-wong iku nek gelem iman gelem manut karo nabi Arab niku mesti luwih apik. Wis kandhanono ya, titenono ya, engko critakno nang nabimu. Critakno nang nabimu nek mari ketemu aku. Aku iku jenenge Al-Masihud Dajjal. Aku jenenge Masih Dajjal. Aku iku besok dulungkas maneh, nyeluke dulungkas maneh. Dulungkas maneh ucul. Kaping ngidak-ngidak bumi utuh. Tapi ra luwih saka 40 dina kejaba Mekah Madinah. Sing ra iso tak jajah iku mek Mekah Madinah. Mergo ben aku kate ngincak iku teng dipageri karo malaikat nggawa pedang. Aku mesti keblosok nang kono. Dulu kasmane aku kei fitnah, kei coba nang penduduk bumi damune 40 di wis ndang mulih akhire mantuk Pak. Mantan dari mantuk terus tenene Kanjeng Nabi cerita niku wae. Badhe cerita terus Kanjeng Nabi mantun salat subuh, sahabat niku didhawuhi, bar salat subuh pancet mandheg nang panggonane, gak usah mulih dhisik. Kape tak ceritani, aku yo gak kape meden-medeni, yo gak kape perintah apa-apa, tapi kape nyeritani perkara sing bakal dadi nanggone dina akhir. Terus Tamim Ad-Dari niku ditimbali, kengken cerita maneh. Wong cerita kaya wau iki, persis cerita kaya awal ngenten-ngenten. Terus Kanjeng Nabi pas wayahe Tamim Ad-Dari wau niku nyebutaken tentang Dajjal niku ora iso ngincaki Mekah Madinah. Terus Nabi ndawuh Thaibah. Makane Madinah niku nama lainnya disebut Thaibah. Ya Thaibah niku lagu kangge Madinah. Nah niku bumi sing dislametno Allah, tanah sing dislametno Allah saking fitnah Dajjal niku nggih Mekah Madinah. Niki cerita niki kisah niki diriwayataken kathah dan statusnya sahih. Periwayatnya namanya Fatimah binti Qais. Niku cerita niki termasuk asratu saat tondo-tondone kiamat. Mungkin kita sedaya direksa saking tondo-tondo kiamat. Mboten sampai menangi kiamat. Nek tanda-tandan cekap nggih. Mugi paling manfaat saking Allah Subhanahu wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.